syukur alhamdulillah yo nok anakku Limbu. Awake dhewe sak kanca cakrane ngrat mijil saka Rembang Jawa Tengah. Kasembadan sowan silaturahmi ana daleme panjenenganipun Bapak Haryono dalah Ibu Siti Utami. Iya, Mak. Oh. Mapan ana Kori Wetan Kecamatan Sawu Ponorogo Jawa Timur. Iya, Nduk. Ngraketke kekadangan antarane Kori Sawu Ponorogo Kelaman Rembang ya kaya ngene iki. Iya, heeh. Nuwun sewu iki Pak Haryono kagungan kersa apa? Panjenengane ngunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Murbing Jagat, ana ngarsane Gusti Allah Taala. Lantaran wis kasembadan daupke Kang Putri Mbak Novi Indria Wardani daup lawan Kang Mas Muhammad Fajar Asidik saka Boyolangu Tulungagung. Wo ngono. Akad nikahe wis dik ingi no. Wo tanggal loro wingi. Tanggal loro. Sing tak senengi sing salam hormat luar biasa iki kersa rame-ramene lewayangan kersa mundur tanggal 4. Ngono, heeh. Pariyono piyayine jan luar biasa. Ya, Gelem golek tanggal sing kosong. Lah ya, wong pancen jenenge wis kaya pancing sedulur. Lah iya ta, Mas. Iki rencanane iki biyen suwe sadurunge ana pandemi kae meh wayangan. Oh ngono. Ning gandeng iki lagi entuk dibuka ya wis. Lagi iki kasembadan. Oh iya, Mak. Yen ngono sesuk ya kari mbah salam nok wis lunas kabeh kok. Oh wis lunas. Lunas rong taun kepungkur kok, Nduk. Oh ngono, sinden-sinden karo yoga-yoga. Wis rasa semelang, wis aku mau rene wis mampir ATM. Ya. Wis mampir ATM. Bareng nang ATM muni-muni Anda kurang beruntung. Iya. Wong pancen kewajibane dalangi atusan job sing utang karo penanggap kudu dirampungi. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ning ya ora dadi masalah wong penjen Pak Aryono ya kersa apa kuwi jenenge goleki tanggal sing selo. Sembah nuwun. Muga-muga sak pungkure awake dhewe sok kene panjenipun keluarga ageng Bapak Haryono tansah manggih karahayon adoh saka Sukerta Wangkel tansah jinangkung dening Gusti Allah Taala. Amin amin amin. Lan muga-muga temantene bahagia selalu. Ngono. Nek meling karo manten anyar iki percuma. Kok percuma? Manten anyar iki rasa diweling, rasa diwejang. Sing wadon sayang sing putri sayang sing sing wadon sayang sing kakung sayang sing wadon iki ora usah. Ora usah, ora usah. Manten anyar iki secara otomatis saling menyayangi. Eh ngono. Sing perlu diwejangi manten sing kawak-kawak kuwi malah. Oh, ngono. Sing wis 10 tahun lek dadi manten, 15 tahun mung 20 tahun lah kuwi sing perlu diwejang dielingne. Oh, ngono. Nek Mbak Novi karo Mas Fajar iku rasa dielingke wis secara otomatis wis saling menyayangi, saling mencintai kok ana. Oh, ngono ya, Mak. Iya, iya. Ndedonga muga-muga bahagia dunia lan akhirate. Amin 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 amin. Gamelan wayang dicepaki kok kene no iki kagungane Mas Manto. Weh, Koko Prabu. Iya, ya pepundhen ya gurune para presiden-presiden Ponorogo. Iya. Ora nggo wayang gamelan. Ora. Mung gawa son jero tok iki no. Son. Terusan karo pengrawit karo presiden. Iya. Bintang tamu ya wis dicepaki kok kene. Oh iya iya iya. Gawa presiden biro Ciro Lupat mo 678. 8. Oke, oke. Bintang tamune ana Mbak Lucy, ana Mbak Lucy. Heeh. Ana Mas Gareng. Wah iya, Mas Gareng. Presidennya ditepung ke siji mboko siji ya sebagian wis do apal piyai kene pinggir dhewe iki
rampang keling Mbak Dwi. Ya, ayo. Apal nang karo Dwi wis plek. Ya. Begitu Dwi melu nyindani awak mati mak terus ayem aku. Ono. Tapi ono yoga sing gelisah. Ono sinden sing diharap-harap jebule ora mangkat. Ayo. Mulai le ngetuk kok le saya le ngawur sih. Sing nyaron barang yo kecewa. Iya. Ngono kuwi ngomong aku ngono request nek Ponorogo ngajak niki Pak ngono. Iya. Dipas nganggo kacamata. Aku. Iya, Sembah nuwun nggih Mbak Dewi nggih. Aduh. Jejere Mbak Dewi, jejere Mbak Dewi iki Korembang, gawan Korembang, Mbak Lila, Mbak Lila. Lila Pangastuti. Ya, jejere Mbak Lila, Mbak Sulis Eva Fitria. Daleme Mbak Kung Blitar. Oh ya. Jejere Mbak Sulis, jejere Mbak Sulis Mbak Yosi Dian Pratiwi, yo Blitar, Blitar no. Jejere Mbak Yosi, jejere Mbak Yosi, weh, Mbak Ayu, Mbak Ayu. Nek ning kene terkenal Mbak Ayu. Oh iya, nek ning Pantura ngono Mbak Rani. Oh, ngono. Rani Mukerji. Kirim Mbak Ayu. Jejere Mbak Ayu, Mbak Utari, Mbak Utari. Jejere Mbak Utari, Mbak Eni. Iki ngono. Nek Mbak Eni ki Bluro. Bluro. Nek Mbak Utari karo Mbak Ayu piye kene ora asing meneh. Sinden ungu jabon jabon maksudnya kebayai ungu. Oh iya esok mau arep rono lawange Utari tutupan terus bablas no aku iya terus jejere Utari Mbak Eni Bluro Bu Yuyun Sumirah saking Bluro. Oh iya lagi piyai kene ora asing jumene kok Ponorogo se-Indonesia Nusantara sudah tidak asing. Inilah yang membawa nama harum Kabupaten Ponorogo lewat dunia persindenan. Sopo Mbak Lucy Brahman. Wow, no. Witku Surabaya, Semarang, Jakarta. Mbak Lucy Brahman mesti Ponorogo. Ponorogo. Jadi yang membawa harum nama Ponorogo itu satu Reok Ponorogo, loro Lucy Brahman. Oh, no, no. Iya. Iya. Tadi Nadianto Presiden, oh Nadianto Presiden itu bisa nggawa harum nama kabupaten ini no. Iya yeah, sembah nuwun Mbak Lucy, sembah nuwun. Nah, duk, ini bintang tamu ini ada Mas Sucipto Garing. Oh, Sucipto Garing. Tak kira Pak D. Garing Semarang, murah ini. Ini keturunan ini. Iya, diaturi munggah panggung. Iya no no, umurane sak umurane awake dhewe iku. Ya garing kelahiran 80-an ngono kae. Wah iya. Diringi apa? Lho, garing ini metune ora aja dipliroki ora marem. Oh ngono. Aja dipliroki ibu kok saron, saron. Kacamatane dicopot nak bareng ora ana sindene sing mangkat. Aja dipleroki dados nggo Mas Dedek. Nggo Mas Garek. Jalan di
kudu ngerti cara anggap ditinggal kami badan ngerti kurang ngantoke keri ini sama kok ya sengele Selamat malam Mas Garing. Welu jek dalu. Dalu. Mas Iget Channel. Nggih. Alhamdulillah. Heeh. Saged pepanggih wonten Ponorogo. Iya, ten dalemipun Bapak Haryono. Pak Haryono, alhamdulillah ibu lemah. Kok ibu lemah? Siti. Oh iya ya. Bu Siti Utami. Lah nggih utaminipun kok nggih panjenenganipun Pak Haryono niku kan tegese niku ngudi teng lemah. Oh. Kula kalem-kalem iso gawe omah. Lemah kalem-kalem iso gawe omah. Nggih, niki wah alhamdulillah daleme wis tingkat. Heeh. Gedhe. Hmm. Ning cuci wa sithik. Nggo napa? Jadi nggih ora nek cidhuke wah. Kowe iki ora pengalaman. Ora pengalaman napa? Kuwi kamar mandi modern nganggo shower. Shower-shower babar pisan. Kali sing ngendang jenengan ora nek ciduke wong jenengan celupne. Wis ora. Elek Mas Sigit nuwun sewu priayine alit. Rodok kula gedhe sithik tebas sing ngendang jaipol kari dhewe bau tek. Niku wong kaya kadang yo ora nek ciduke kok ngeten iki nggih pahala Mas nggih. Kok iso pahala? Pahala niku nggih lemah. Kalem-kalem uga iso gawe omah. Kula idam-idamanipun menika saged damel bantala. Bantala. Lek wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. Oh. Niki. Bantala saka tembung yen wis kalungsur ban. Lek wis kalungsur ban ora kena tumindak barang sing ngala. Kuwi bantala. Nggih, napa mleh Pak Haryono niku nyambut damelipun tenggene sekolahan. Kepala sekolah teng mriku mestinipun wonten tegesipun tiga filosofi saking panjenenganipun menika pahlawan pendidikan. Weh, pahlawan pendidikan. Ah niki Ki Hadjar Dewantara. Niku wonten teng mriku wonten tigang filosofi wong jenenge nggih sing setunggal menika olah rasa, olah rasa, olah karsa, heeh. Enten keri dhewe menika olah raga. Heeh. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Iya. Luar biasa menika saking SD pundi Pak? SD pundi mriki, Pak? Kori, Pak nggih. Pak Haryono ngastanipun wonten SD pundi? Ketro, alhamdulillah murid-muride ora nek sing nakal. Abeh pinter-pinter. Nyonto Pak Haryono. Nggih, potensi setunggal dados presiden Pak niki. Nggih ta? Nggih, dados presiden kondang. Weh. Mboten wayang, mboten campur sari niki. Lah napa? Sinden gajah-gajahan. Oh, Ponorogo niku kondang lho Mak Cangik. Nggih, nggih. Nuwun sewu mulai dari riok. Mulai dari campur sari. Iya. Napa mleh sing sakniki nembe mawon booming niki nggih. Namilipun nggih niku gajah-gajahan. Iya. Napa mleh cah dulur mriki niki wah saestu cap gajah-gajahan niku Pak Haryono niku wah anggur go duit sak gebung tek mulih kukut. Gara-gara wugur sinden gajah. Ning iki pacak tenggene PMK wonten niku gajah rada sudo. Duh, penyakit mulut dan kuku? Nggih, gajahe rada sudo. Sebabe? Nggih, kalah kalih Pak Sigit ketoke. Wah, niki rancangan iki badhe gajah-gajahan jane. Ning nggih kebak kamulyan Mak Sigit. Jroning syukur bakal pikantuk nikmat, jroning wong sing kufur bakal pikantuk adab ingkang pedih. Mula wonten ing kalodhangan dalu menika panjenenganipun Rama Haryono. Ugi keluarga besar menika ngawontenaken tasakuran mugi-mugi mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Ugi kunjuk dumateng panjenenganipun menika pinanganten sekalian Mbak Novi kalih Mas Fajar. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah
mawadah warohmah dados keluarga becik apik saged langgeng lahir tumusing batin, Pak. Amin, amin. Iki wah tenan wae, wow. Mbak. Mbak Novi ta putrinipun niku, Pak? Mbak Novi Indria Wardani. Priyantune jan luang sing. Kowe aja ngenyek lho. Ya mboten, Mbak Novi luar biasa, putrane Pak Haryono lho. Nek rempayek diremet-remet nek ngenyek aja banget-banget lho, Reng. Mboten kula, Pak. Nuwun sewu, Pak. Nggih salaman ora salaman, Pak. Kula mboten ngenyek saestu lho. Nyatane begitu kowe muni langsing penonton do guyu iki gitu. Oh. Kebak kamulyan Mak Pak Haryono niku nuwun sewu. Apa meneh wong bocah lemu ra nek putrane ki langsing soalé Pak Haryono niku kangge olahraga. Nggih menambah imunitas tubuh. Mboten enten priyantun lemu niku mboten enten. Sing enake gur abuh. Kaya nggih tegese abuh niku nggih mengemban menika semakin ke atas semakin baik ngoten. Kados idam-idamanipun ingkang Rama panjenenganipun Rama Haryanto. Haryono. Haryono, nggih, diutuk-utuk sik cilik, lek wis gedhe muga-muga kaya ayahe kaya bapake. Nggih. Ah, ibuke iki dodol tenanan jagung dadi duit. Ya ubet tok ya. Nggih ubet apa tangga teparu jaluki tambah 50 angel liram. Kunir dadi duit. Duit. Laos dadi duit. Nek niki nuwun sewu jenenge coplok delalah ukut. Apa? Coplok porang niku lho, Mas. Oh, porang. Nggih. Saiki jenenge udu porang. Lha apa? Porah. Porah. Wabe murah biyen 12.000, 100.000, saiki sak kilo karek 1.500. Eh kados Bu Siti seneng. Kados kula petatine nggih remuk ndas kula mumet. Wis pandemi barang-barang kabeh do murah. Remuk ukut kula nggih. Kuwi ya kudu disyukuri. Nggih, disyukuri mawon. Sing penting isih pinaringan Bagas Waras. Leres, pinaringan kesehatan. Amin, ya Allah nggih amin. Wong sedaya niku kesehatan, wong niku tansah migunani tumrap kula dalan jenengan. Iya betul, betul. Iki awit usaha gedhiya kaya ngopo, pinter kaya ngopo jara langit paribasane yen niku didasari awak mboten sehat niku bakal mboten tinekan. Iya. Dadi malam acara malam hari ini wayangan iki iso sukses mergo kabeh pinaringan sehat. Yurung mesti. Lah kok saged? Iso sukses ya mergo ana sound sisteme barang. Alah. Lah nek kowe sing ra usah meneh kae terus arana sone kuwi bengok-bengok kuwi do krungu. Alah alah, iki sukses ora perkara sound. Lah apa? Perkara diesel. Lah piye? Ora nek diesele sound muni karo apa? Arep muni dhewe jal. Ya ora perkara diesel. Lah karo apa? Ana sone ana diesel ora ana kabele. Ku nyambunge setrum. Enek kabel, enek sound, YouTube Sigit Channel, dulur-dulur kabeh ora enek solare jal. Iya ya. Wes. Berarti ternyata apa? Pertunjukan wayang kulit, pertunjukan seni tradisi itu adalah perputaran ekonomi yang tidak bisa dipisahkan. Betul. Mula ngedikane Pak Haryono menungso ki padakno karo bocah sekolah. Loh, kok iso padake cah sekolah? Ada tingkatan dari segi kecil sampai kelas 1 sampai kelas 6. Contone? Kelas 1 tetep mawon seragame yen Senin abang karo putih. Betul. Kelas 6 yen Senin abang karo putih. Sami mawon ngendikane Pak Haryono, wong ki ya dadi wong sugih, aja kulino ngenyek nyang wong larat. Mula wong teng alam donya niku enten martabate utawa derajate niku padha ngoten. Iki wong tanggane Pak Guru ngeten iki kula lek banyol ra ngati-ati meleset pedhot dasku lho, Mas. Teng buri teng wingking pun dielekne bolak-balik. Mas, awakmu kuwi lek dagel aja kulino neko-neko. Lah bener kuwi. Aku kuwi dadi Pak Guru dagel kudu sing ati-ati. Mergo aku dadi guru kuwi nek kono wah tenan. Wis diajeni ora umum, biyen dadi guru saiki dadi kepala sekolah. Semono uga donya kok ya kalah karo mboke bocah. Ya, ya mengatur manajemen ekonomi itu pancen ibu negara kok. Oh, ya. Betul itu ibu negara. Yang namanya bisnis itu emang sama, Pak Sigit. Tapi beda tempatnya.
Mula kadang kala rambengane iki wah kono dadi pegawai negeri iki penak duwike. Wong aku dadi dagang lek ora payu ya ora nek duwite kuwi wis padha wae sambate. Pak Haryono nggih ngoten. Seorang pegawai negeri itu napa niku namanya rezeki itu tetap dibatasi. Mboten mboten kados jenengan ung 20 juta. Mbak Lusi niku cereng anak-anak cereng 90.000. Antar kosa kula Pak Sigit. Lha iki rekosane nggon apa? Sore kula ke dangu mboten pinanggih jenengan teko pleng Pak Sigit nuwun sewu nderek ajar. Isik ngono pikiran wis deg terwedeg basa tenanan no niki deg gemeter ngoten rada angka lurus sik tak cepot klambiku bablas nyang jeding sik raup bablas ngoten rai sik diclonthengi putih ora cukup ning ibu-ibuke sik dikosetne wajan. Ngeten iki lho Pak, terkoso dadi dagelan. Ning penake dagelan iku diajeni kalih dulur-dulur, ngertos kalih dulur-dulur, pirsa kalih priyantun sing ayu-ayu, sing ganteng-ganteng. Benten kalih Pak Dalang. Lho aku mesti madhep rene ya ora ngerti kondisi situasi penonton to. Lah nggih, bayare 20 yuto adepane debok. Ora masalah Pak Haryono nyangoni aku 50 ora masalah. Kula pirsa Pak Haryono lenggah teng mriku. Pak Agus nembe mawon menika wonten dawuh saking dinas, mboten saged sowan dalemipun Bapak Haryono. Mbak Lusi Brahman ya cantik, ibu-ibuke mbak-mbake iki ayu, iki sapa lali jenenge kabeh sing bluwenu gedhi sapa? Aku ya ora tak apa. Ngeten iki penake dadi dagelan. Geliak-geliak waton kecandak Mas Sigit. Betul. Gremet-gremet waton ning slamet. Tumandang gawe lumakuning kabudayan wujudipun seni krawitan cakraning rat. Cakraning rat. Alhamdulillah. Lalu menika live streaming. Dawuh saking panjenenganipun beliau Bapak Dewan Agus, "Le, aku kok ora iso nonton mung delok awakmu saka HP." Monggo. Wau wow, nggih wonten pamundutan. Apa? Request lagu. Yeah. Sajanipun lagune dangdut ning gantinen wae Gubuk Asmara. Oh iya. Nek dipinangani siji mbok siji ya. Ije siap Pak Ige. Nggih, iya ditanjakke bintang tamu lho. Mbak Lusi barang. Mbak Lusi jane kalih Mbak Lusi teng mriki ki daleme namung kilen mriku lho. Oh napa nggih? Nggih. Asli niki asli titisan laladan mriki. Oh. Kula Mbak Lusi niku wong kok nggih kebak kamulyan tegese dados pesinden ikang kondang. Niki bisa membuat atau mengangkat nama harum Ponorogo. Ponorogo. Lah iki Mbak Lusi diaturi jumeneng rek. Nggih, monggo. Niki damel anu Mas, palang kekek Mas, palang kekek Mas. Drong-drong tak drong. Slendro, slendro. Nggih, nggih, nggih. Mbak Lusi iki garape Jaipong. Wah, jan iki Pak Igit. Dangu tenan ngene. Ya ya. Walang kekek walange kadung walang kadung dawa sumute yen wong wedok ditinggal lunga aja bingung mikir tanggane irang-irang montore Kanjeng Rai. Iya Pak. Gawarene. Gawarene ya tak supirane. Tenane Pak Igit. Kowe yen seneng reng. Apa? Aja kok pandeng. Golek ana nomer WA-ne. Tuku nangka. Menyang Kediri. Tuku menyang Kediri
Bapa Haryono muga kathah rejeki bengi iki saged gelar seni yo ngabang nang sak ning karo ayo yo tur sedaya ingkang nitih kendaraan ampun nganti sami kebut-kebutan medeni sebab mangke saged kecelakaan kurang-kurang bejane kathah dados kurban sembah nuwun Pak Sigit timo. Wes. Niki filosofi dari kecelakaan. Mergo ukel kuntek Pak Sigit nggih. Eh? Ukel kuntek. Oh iya. Tak kira meh ngajak setelan. Ngajak setelan kene umpane gur sithik kok. Ha kono cacing gawa sak krenjang kene gawa gur sak gegem kaya ana nyulusi. Cethok karo Sigit ngono masa bodho. Ngono. Menika Mbak Lucy, menika sinden favorit kula menika Mas Garing. Ono sing adek ya ndredeg. Lha kok iso ndredeg awakmu paling mboten kali Mas Sigit kan pun biasa. Ben bengi ben sore awakmu wis panggih kali Mas Sigit. Wong aku rong tau kok. Kok ngono kok ngomongne tunggal ndredeg iki kok ngomongi sapa? Ora nek wong ndredeg. Ora. Ora. Kok keter-keter sikile mau? Wah, ora iki ora keter-keter. Lah ngendi sing obah? Eh, njero. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Sigit. Waalaikumsalam Mbak Lucy. Alhamdulillah pinanggih malih untuk yang kesekian kalinya. Leres. Bangga sangat kula. Panjenengan pun diremeni Piai Ponorogo pun ngefan berat. Alhamdulillah. Nggih, grup tak katon dalang pinggir segoro dalang ngisor pring mau Mbak. Oh, tapi nggih sami ature panjenengan niku Mas yo ngisor pring tapi wah daleme pundi Mas Sigit asline? Rembang. Rembang sing membawa nama harum Kota Rembang itu adalah beliau, Mas Sigit. Mas Sigit Haryanto. Haryo dimejo garwane limo banci sedoyo. Iki apa aja mbok dekeki banci sedoyo. Tapi tenan lho Le, sapa sing ora ngerti Sigit Haryanto wae. Piyayine cilik. Cilik dhuwur, dhuwur api sabetane. Wah, elok. Sapa sing ora kagum? Gedhe dhuwur ta? Gedhe dhuwur. Sigit Haryanto lek mirengake urung tau pirsa piyayine ngono mesti ning radio. Wah, iki piyayine gagah gedhe dhuwur. Lek suluk. Mesti wonge. Wah, goh. Lakune paling mboten kados Pak Haryanto. Jeleng. Wah. Bareng pinanggih. Walah. Lakune piye, Reng? Ngene. Piye? Kuwi jane kene kok ya. Ora aku ngomong kok karo Pak Sigit karo Pak. Nek Pak Haryanto gagah gedhe dhuwur lakune piye? Malah ngeten to, Pak. Warok Ponorogo lho, Warok Ponorogo. Bareng aku lakune piye teko ning panggung? Kowe engko kualat karo Mas Dalang. Kok iso? Ambakno cilik ku pidekso piyayine. Lah kok iso? Kathah ngilmune sing perlu awak dhewe kudu mempelajari karo beliaune. Kale Pak Sigit. Yo sapa sing ora pirsa Sigit Haryanto? Dalang kondang saindenge Nusantara presidene nanggak. Waduh. Pak Sigit. Panjenengan beliau Bapak Joko Widodo. Oh iya. Nimbali Pak Sigit. Iya. Wah, aku ka asline ya nek acara lho yu. Kok nyapa? Anu enek Surabaya. Pak Jokowi. Ora. Sopo? Ya Pak Haryanto kene. Nyapa. Enek kabar tok ana ning TV ngono lho. Nek kono ning kartu timbalan Pak Jokowi ngono to. Krungu kabar garenge kudu aku tetep karo Pak Haryanto. Garenge dudu kowe. Pesenes. Wah, luar biasa Bapak Haryanto niku. Piyai ingkang lembah manah grapyak, piyai berpendidikan. Terus aku shopping karo Pak Haryanto kok tenan. Aku ning kene iki gak ngarep apa-apa blas tenan aku. Alhamdulillah. Pokoke gak meneh ketemu Mas Sigit aku duweke gak butuh blas. Rene iki mung beteke mung ngraketke pas seduluran gitu. Oh, tenan aku gak butuh duit iki opoke cacange astek. Yuk. Alah. Napa?
Wis to, awakmu ora butuh apa? Duit. Ora bek, ora butuh. Saking Pak Pariyono. Alah, alah. Padha. Apa ora mung sapa? Ora butuh apa awakmu? Duit. Sangka Pariyono. Alah, alah. Padha karo kowe reng berarti. Ora kowe ya ora butuh duit. Mboten, Pak, kula. Kula butuh kula namung dulur. Dulur. Dulur ora duit. Ya pilih dulur kula tetepan. Tenan. Estu, aku tetep pilih dulur. Oh ya. Muga-muga enek melase ya Pak Aryono yu. Nyapa? Apa kowe piye? Aku mulih gak pamit blas kok nyapa Sigit. Aku gak butuh. Asem reng ngono keneng aku. Jebule dalange Pak Sigit lho. Tak kira ge anu mengelek tunan ngono. Mbak Lusi jeneng berarti njenjing pun mboten arep-arep. Nggih. Alhamdulillah. Lah sebabe napa kok mboten arep-arep? Aku lunas 2 taun kepungkur tek. Aku jan cegah karo Pak Rianto iki jangger telepon kula lunasi nggih Mbak. Kula lunasi niku lek piyai lek disiplin kados mekaten. Itulah Pak Guru itu kulino disiplin. Pak Rianto yo ngoten. Padha kali kula nggih kula. Wis dilunasi 2 taun kepungkur. Ya mangkat iki kok kaya kebaluan setan 1000 rasane. Dadi niki nggih jenengan perlu rasane. Pon suwi. Ndonga lho cah sing akeh cah. Ndonga cah. Ndonga. Muga-muga kok ya. Eh, ya wis ora apa-apa salaman. Jope elektun ora masalah kuwi. Nggih, alhamdulillah sugeng dalu sedaya dulur kula ingkang wonten kori sehat sedaya nggih, Pak Bu. Alhamdulillah mriki mboten kebagian ritek penyakit sapi mboten sah nggih. Mboten sah. Makane niki enten mboke sapi mriki. Mugi-mugi saged tinebehna sedaya sengkala ingkang badhe dumugi. Amin. Sapine seger waras sehat walafiat. Amin. Jadi di Ponorogo ini banyak penyakit niki terutama yang di Ponorogo sebelah timur mas. Sama. Ini sangat memprihatinkan. Jumlah sapi ini daerah wonten pudak mereka 7.000 sekian. Yang mati 6.000 sekian. Jadi nangis niku satu kandang niku 15 mati sedaya nggih. Jadi nangis niku. Niku napa sing pengusaha sapi perah niku mas? Nggih nggih. Sapi napa? Sapi napa? Sapi perah niki ya. Apa yuk? Sapi perah. Iya, sapi apa yuk? Ngopo tak kira wakil aku lho Pak. Kon ngene aku wis nyedak jebul awake dhewe. Sapi perah estu kula nelongso nggih ibarate niku lek ngemi-ngemi golek pakan golek napa niku nggih sangat rekoso Mas iki. Nggih leres. Duh, eman-eman susune nggih. Eman-eman susu. Benjen kali kula ngokot ten mriku. Mate susu sing diombe niku lho. Susu sing eman-eman ora iso dinikmati masyarakat susune. Nggih, susune sinten? Sapi. Oh. Kadang kalau awakmu ku lho yen ngendikan Pak Haryono Pak Guru. Pak Guru le. Ibu Siti pedagang. Ibunya pedagang. Oh, awakmu ngomong ne barakane sing susu sing barang. Susu sapi nyuk. Oh, alah tak kira lek susune dhewe. Piyai kori niki piyai sing budaya. Mboten namung nguri-nguri budaya ananging nggih murip-murip budaya ngaten Mas Sigit. Niki bendino ben bersih desa wah. Niko langganane guru kula nah Bapak Manto. Haryo Sudarsono. Wah. Aja sampe mangku prawan 5 lho. Gak ae kualat lek arek. Kualat Pak Manto. Kae nggih piyai sing tak tresnani selawase. Guru ki sing awen 6 ya kae. Nggih. Pak Manto sing ngajari Mbak Lusi nyindan yo. Alhamdulillah. Awet nom muridnya malah tua. Niku mriki bersih desa mesti nggih Pak Manto. Manto nggih luar biasa. Dan kawan-kawan njenjing kedak melih bersih desa. Ning ya Lusi Brahman ra tau diundang. Endi Pak Lurah rawuh ora Pak Lurah? Pak Lurah nggih rawuh. Endi Pak pundi Pak Lurah Pak? Pak Lurah wau teng pundi? Rawuh. Nggih. Rawuh pundi Pak Lurah Pak? Pundi sing pundi? Hah? Delik kok ayo delik sing pundi? Sing pundi Pak Lurah? Tak duwongakne. Dungane apa? Tak dungane udunen ra undang Brahman. Mriki niku sederek sedaya wah banyak piyai sukses di daerah mriki. Nggih. Alhamdulillah niki kathah sangan pamurutan sing rawuh para pepundhen nggih kathah dan yang luar biasa lagi Mas Git. Napa? Pak Haryono niki putra-putrine niku budaya seniman semua. Jadi adik siapa mau? Dek Novi. Dek Novi sing padha gedine karo aku. Aja mbok omong. Lek aku Brahman Novi ke limosin. Limosin. Itu jadi beliau berdua alumni dari UNESA Surabaya. Wow, UNESA. Tak ngomong ini ku ternyata koncone plek lo garwane iki. Dadi sampe saiki ki ora enak romantis e. Masa nyeluk bojone dut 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 dut. Sampai dhek muni ngene. Ngopo?
ngene, aku iki gak sadar Mbak Lucy lek kuwi bojoku iki. Wong mbiyen kancaku dolan nang njene. Duduk-duduk ngono karo bojone gak iso romantis. Lah saiki jerene anu ngladeni garwane njukune mak mguyu kekonyak po ngene iki ngono. Kancane. Lah kok iso ngono? Niku nggih remenane nyanyi. Oh. Mbak Novi. Mengke Mbak Novi nggih nyanyi kali garwane. Wah iya kuwi. Terus Pak Haryono ya wis daftar penyanyi. Terus adine sing gedine kaya aku. Sapa? Mas sapa ku? Wis pokoke ape nyanyi kabeh wis piyai seni. Lah unesane ku krawitane nggih maju. Iya, leres. Muride Mas Joko Porong. Nggih, leres. Niki kula namun tut wingking Mbak Lucy mawon. Mbok bilih menika ingkang kawogan wonten teng mriki nggih hafal kalih priyantun mriki Mas Sigit. Nggih. Ning tak maca layang sik tak wacane sik nggih. Wonten dene nanti diaturke durke sing putih nderek. Nggih, niki kula atas nama Ketua RT 3 RW 5 Kori Tengah dan atas nama Pemuda Karang Taruna BBC Kori Tengah. SH Trate Rayon Kori Tengah sawu request caping Gunung Jenggleng Popeling Gubuk Asmoro. Mugi-mugi sedaya warga RT 3 RW 5 seluruh pemuda Karang Taruna pinarekan guyub rukun ayam tentrem pinaran rezeki ingkang kathah barokah sukses sedaya matur nuwun. Saking Mbah Saniran Bundrang nyuwun gelo kalian Roro Jonggrang. Yeah. Saking maknan temon nyun lagu Bajing Loncat kagem Pak Haryono sekeluarga lan kanca-kanca saking temon sembahun. Dari ibu-ibu tim penggerak dapur. Wah iki ora penggerak PKK ning penggerak dapur. Nggih. Alhamdulillah iki wau teng mriko. Wah jan rendange. Nggih. Wasin. Lajar. Nggih, ibu-ibu penggerak dapur nyuwun podhang kuning kalian Gubuk Asmoro Karang Kates. Disiarkan langsung ugi saking Mazda FM ugi Garda FM. Garda FM. Wulu sing dalu Pak Dalang kula ingkang gadajat. Oh, menika Pak Haryono menika. Nyuwun pamundutan saking Mas Agus Biantoro Dewan Ponorogo tak tunggu balimu saking Soibul Hajat Tali Tresno. Sewu kutho. Kagem para pamirsa ugi para juru ladi ugi juru koki. Matur nuwun. Wah iya. Niku sing ngersane Pak Agus Dewan. Pak Agus Dewan mau nika lho Mbak Lucy. Nggih, nggih ten caping gunung. Didhisike caping gunung sik. Nggih, monggo. Nggih. Kowe kuat jengleng Mbak Lucy, Reng. Kula ta. Heeh. Niki nggih dijajal lek. Lek biasane teng mriku nika kiat ping 3 napa ping 2 ngoten. Duka lek teng mriki niki mengke duka. Bayang aku dandan ayu ning kene iki arti gandrung cowok kori. Paling ndak Pak Haryanto apa Pak Lurah. Jadi jenggleng kok munyuk. Syukur. Kowe dhek kaya munyuk. Yo. Tapi tekno liyane gadeg-gadeg yahno puburan. Ora sah ngomongne munyuk. Aku mau liwat ki biasane kan metu dalan anyar. Teng Pak Haryono kula ki digan medal mriko tambak watu nengen. Iya. Wah, tong mriko ndelalah kula ki cethuk kethek kalih anake. Terus cethuk kethek kalih anake. Pamriku kula kan nggih banter jam 09.00 ki ngomah. Iya. Anake ketabak jebret mopo? Mboten. Mati seboke kethek nesu apa ora ya? Ya nesu wong anake mati kok. Sabar. Piye to, Ren? Piye barene? Heh. Piye to? Mlebu tambak watu. Aku jenenge wong tanggapan jam 09.00 lho yo ya. Jam 09.00 kesusu Pak Haryono wis kowe ning endi, Ren? Kowe ning endi, Ren? Delalah ajeng menggok mriki niku kula cethuk kethek kalih anake. Buwater nyabrang dalan anake ketabrak mobil. Mboke kethek nesu apa ora? Ya nesu ta wong anake mati kok. Sabar. Maksudmu piye to, Rek? Kowe ngono ngarani Mbak Lucy mboke kethek. Ora. Berarti aku bruk. Aku anake kowe mboke. Wong dadi pertanyaan Mas Sigit. Dadine bengi iki live stream iki dagelane munyuk karo kethek. Ya ora aku. Ya. Cantik-cantik kaya ngene kok beruk. Lah, bere ora apa-apa. Uke kuwi ora. Caping Gunung Jenggleng. Caping Gunung Jenggleng. Ki rada sakrene mondok lurus. Saben bengi. Wes. Saben bengi. Telung taun ra ngonekne caping gunung. Rekor ngatang-ngatang dasteran yang memang jan jembeng blek nyaman kok
Siap. Alah. Ora sembodo karo omonge. Tiwas ngunekke Mbak Lusi kaya beruk jebul awakmu dhewe ora sembodo. Njengle kok mak kluthik. Ngopo aja salaman wegah aku. Aku ora meh loro bongane munyuk kok. Ngaja salaman. Wong lek kegedian sumber iki rata-rata ora ning apa-apa. Allah. Allah. Terus pamitku ki karo sapa? Oh, kene penak dadan wong iso mak kluthek. Mas, bayar aku 650 kuwi sing 100 jenengan ya, Mas. Iya. Wis kowe njaluk piye obo karo pengerawit nek gareng mumbul kon di ngapake? Jreng. Wah. Wow. Angger gareng mumbul yogane muni jreng. Jreng, rungokno kuwi. Wis kalong 100 kowe rek. Ya Allah. Mau 50. Alhamdulillah Pak Haryono, donga pangestu Pak Haryono nggih. Muga-muga cakrane kringrat tumut jreng. Eh, opo? Cakrane kat. Omah sik tok ati-ati lho, wis ilang dasmu mulai. Ora ilang dasku, lek terakhir cakrane kat tok iki. Cakrane ningrat. Lah iya ningrat. Kuwi dadi ningrat dia saka nekat. Iya. Pancen bener gare kok, Mbak. Biyen asli jenenge paguyuban cakar nekat. Iya. Asli ngono. Pondasine cakar nekat. Oh, ah, kula nggih, cakar kula berkat niku. Iya, jreng lho, Mas ya. Yen mama jan asik ayo rek ngomong karo jamur kuning mantap kaya ngene iki ternyata sing dijaluki gareng Sucipto susune lancip teroto cipto apa kabul seneng ora apa-apa ya kaya ngono permintaanmu ya reng innallaha maha sabur sing to reng tapi kowe kuduke curiga lho nyapa lho yoko-yoko iki biasane iki gak ngono kuwi lho reng kaya iki kok kaya sentimen ambipean mas nuwun sewu jrenge niku mboten damel dalan tempe. Jreng ini ku damel gamelan kompak. Iya, kurap. Ya Allah cakra nekat. Dosen, dosen. Nangge kok ngono kok dadak tak warai raisen. Ya Pak dosen kok jaluk warah aku. Lah iya. Ya. Lele gareng mumbul muni kompak gamelane. Kompak gamelane, Pak. Kompak gamelane, Pak, nggih. Siap, nggih. Yuk, tak dul dantet. Se. Anu baterai kurung tak salin sih. Aku ya, nengin direng. Ah, Pak Bu genten nak kono. Ini. Aku tak siap. Ada Prono? Ya, siap. Ya, siap aku. Waduh. Iki Pak Mundutan Pak Haryono lho Pak niki. Ben muni yo kene. Ya Allah. Aku yo suwi ra ngene. Reng, kok sinden arep nembang opo owok-owok kok ngisor? Wah, paling mboten sinden niku kan mboten. Kowe ngono kuwi aku terus pengen. Ini ngopo? Kowe iki kudu menghargai seorang perempuan. Syukur. Lah aku yo menghargai ora mung wong. Lek duet karo aku iki yo padakno aku seorang perempuan. Kowe iki lahir saka gua garbane ibumu. Lah mulo kula nggih ngajeni. Lah iya awakmu rono aku ki ngajeni. Aku nek kono kok mburi aku ya tak omak ngono. Yo. Mas aku sumbere kok teko nggone kono wae. Kembir. Ya mapan. Iya aja kok eramu kerengmu eramu ya. Lah mengkak mau ora dadi teki. Iya ya gek nembang ngono kok kereng. Kudu ya jelek ngono. Iya ya ya jen gamelane bareng. Oh tak ganti Pak Lurah. Iya ya ya Allah. Pak Lurah. Ki bokong opo padha jagung. Ngene lek bersih desa aku ora nanggap Mas Sigit karo si Brahman kebacut. Lek kandhani kok ya. Kembang wae waktu laan ya iki kok mesti gunung ha.
Bagul kompak. Eh, pereng di kowe. Wong kaya Mas Umar Bagio ngoten iki lho. Jreng ngono iki kompak ngono lho. Nganggo tata, nganggo larase iki dipadakne ngono lho. Lah wis kompak ditabuh kabeh. Ya jreng tapi muni ya muni kok. Kowe ngono kuwi kuduke curiga. Iki kan piyai cerdas kabeh, ora mungkin lek mbok jelasne dekne gak mudeng. Mestine dheke punya riwayat tertentu kowe nyalai apa? Dadi ya kudu ngendika sing apik, monggo. Contonana sik piye-piye. Ya praktekno aku gak iso. Aku ora tau dadi ngomong jreng sing muni malah dalane tempe. Mangane takon muni bareng kabeh dicucuk kabeh. Lha rungokno nyok. Piye-piye? Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten mbok bilih kula gadah kalepatan. Nuwun sewu mbok bilih kula gadah kalepatan. Dumateng panjenengan sedaya Kang Mas. Kula nyuwun tulung. Panjenengan berkahi. Dipun tabu ingkang sekeca sanget. Nggih, Mas. Meneng ae lho iki. Kowe ngomongne ning aku rek. Kowe iki ya anu, bose. Ngomong ning aku. Piye-piye ora ana awakmu. Heeh. Ya wis omong ora apa karo bebas. Nuwun sewu Pak Iki. Piye kekarepanmu piye? Kula nderek ajar gladi wanu panjenengan. Iya. Kula badhe jenggleh. Oh siap. Nuwun laras ingkang leres. Mau kanca-kanca ora penak lena Bu. Boten anu niku nggih sempurna mrono ngoten. Boten penak. Iya, kanca-kanca iki mono bintang tamu. Nggih. Kowe aja ngisini-sini aku. Ketika gareng mumbul harus dihormati. Wong bintang tamu e kaya. Sembah nuwun Pak Iki nggih. Supote sak urarane kowe iki bintang tamu. Nggih, alhamdulillah. Koncone Fajar Kombo to. Nggih, alhamdulillah. Sembah nuwun Pak Iki nggih. Semangat support saking panjenengan Pak Iki nggih. Nuwun sewu nggih. Sesuk ira-irane ning Rembang tak kei sing apik rek. Dolan Rembang. Nggih, siap. Aku duwe ira-iran gareng selawe. Lah kok iso? Asli aku ya sakliane dalang ya gareng to. Asem aku gara-gara aku ora payu ya guru kono. Tenang ya. Harus dihormati bintang tamu. Nggih niku lho. Dienggo dolanan. Kok dijawuhi Pak Igit aku tak siap-siap. Paciten Sarafi. Kepada komandan klepon. Peleton, Pak. Wis diganti, Pak. Oh iya. Mas aku kok angel iki. Piye, koncoku oleh menghormati kowe dengan penuh hormat tenanan. Ya penuh hormat. Tapi aku wis ngene wis, Pak, aku soal ora apa-apa brajak, bingung aku isa. Wis kentekan arep banyol apa? Ya, iki karek rong baris mesine dek yo paham to, Reng. Mesine dek yo paham. Kok jelas to sing sangat-sangat detail apa piye? Tabuhe kudu diangkat banter apa kudu diumbul nek kene-ane kan mesine jelas to, kok karek kurang rong larik lho. Ora. Kados ngendikane Mbak Lusi mawon Mas kula. Pun derek kula ngomong malah klera-klera. Ora kleru. Ora. Iki ora kleru bener ya. Ora. Mesti kudu diangkat dhuwur tabuhe dijreng ning nggih. Siap-siap nggih. Dawuhe Mbak Lusi nggih. Mau dawuhe Pak Sigit malah nemen. Iya. Panas. Tabuh cok diangkat sing dhuwur. Nggih. Sembah nuwun Pak Sigit nggih support. Angkat sing dhuwur. Cuman to yuk. Wis, Reng maju sithik. Kira-kira kanca-kanca titis pas ndase gareng apa ora? Tak bani hitungan ketiga balangke ndase. Siji, loro. Kene ndasmu, Rit. Aja ndurin ki maneman kuwi aset Ponorogo ndurin kuwi.
kancane kok ajudan para sinden ora nek kuwi silaka ndagel pisan arengge lebon koncone are diantem pukul ya aku mah yo melok kowe ra bener Pak Igit malah nemen aku terus melu sapa iki melu Pak Haryono ta nggih dawuh Pak Haryono kula kantun panjenengan Pak Haryono kersanipun kula yen jenggleng saged swanten menika pripun amresane Pak Haryono kasumanggaaken iya ngeten iki ketoke ngeten kok nggih alhamdulillah nggih panas udan aling-aling ya. Panas udan aling-aling yuk joget koprol. Kok aku mau lho. Kok malah mandek iki piye kowe iki? Wong aku anggere lagi obah kuno lereng. Mosok? Ora. Lah kok iso? Mbak Lucia penak ngono lho. Iki lho ukurane krungu sampean dadak. Nggih arep nesu yo karo sapa? Lek ora nesu nggih kebacut. Jane kula ki kurang apa lho, elek wis nemen. Sik to Pak, rumahku kok buanter to lek nabui. Wong aku kok pawon lho grungu. Tang dung-dung. Lah aku maju lho ora nek blas. Awakmu penak aku lagi untuk-untuk lagi budal ning ngarep wis ora nek apa-apa blas. Enggak ya. Lek ora percaya, dantang. Lho, ngene muni lho. Piye? Dantang. Lho, aku sampai mlakuwe tabui lho. Lho. Aku wedok lho pinter. Kok ora tabui. Pokoke yo ngene lho, pokoke gumun aku. Kok iso ora iso muni blas iki lho. Dhisik nek kono muni lho nek kene iki iso bok iki lho aku ya gumun. Akine entek. Ketoke solare kuwi mbleret kok ya. Entek terus entekne. Wis bingung nganti nek. Eh memang dhewe perkara kowe karo kanca-kanca. Nggih karo cakrane ngat kena pisan ngene aku jan diremuk. Ya. Nadan. Pokok sik mumet. Sik ora mumet. Mikir iki aku kuduku muni piye. Aku kok kono wis tak pikir iki aku kuduku muni piye kok ben jreng iki aku mikir. Oh, no, ya aku mikir ya. Iya, sesuk tak kandhani. Jreng. Pripun? Tak sesuk kandhani. Jreng. Ya. Diangkat sing dhuwur, dihormati, diwedeni. Lah kuwi wis papat kuwi wae. Lah iya kuwi. Sesuk capek gunung nah ya. Nggih. Kok ya
Mosoknya aku kuwi arep diwedeni lho, wong aku kuwi wong biasa mosok arep diwedeni. Kaya wong-wong kaya ngene kok. Coba ya. Sajak sentimen sinden karo iki. Lah iya mosok aku mung biasa lho, mosok aku iki. Kok sinden iki sentimen mbek pean yo. Lho kok iso sentimen? Ngadep rono. Yo ta. Napa lo aku gumun karo cakrane. Kono wis nesu mburi nesu. Tapi ana sing ora hi kok. Garing madhep rono sing jeneng ana sing ngono. Nggih to, sing pundi? Utari. Liane hi kok utari kok u ngono. Oh, u niku benten ngene u ning jero nyimpen idu kok. Oh, kepuwenge nalar jan idoni aku. Nggih ngidoni kare kok. Nggih, ayo. Nadian waton saraton sora suwing kalang saraton etan dali ngulon gendek dampungi kok aku mau bingung kok gajah-gajahan ya orang nganggo deng nganggo kerawitan ya orang nganggo glur aku ki ngantek bingung kok nganti nang ya caping gunung karya mbah gesang kok maga dik jaman berjawa cara kelingan kan Oh,
Wah hebat. Kula salut kali njenengan, Mbak. Nembang karo gerak kaya ngono napase yo iso ngatur. Alhamdulillah. Wah. Saking semangatnya, Mas. Nggih, kuwi rek iki menawa pertanda wong wedok trampil. Aja meneh kok ngatur gerakan karo napas. Ngatur manajemen keuangan keluarga iki Mbak Lucy berarti pinter. Oh, nggih pasti. Wanita itu harus bisa mengatur memanage keuangan dengan baik. Ibaratnya wong Jawa wong don kuwi kudu pinter dadi daringan. Wah, nggih, heeh. Wong wadon lek daringane bocor sitok jatah sepiro ae yo entek. Ngono ya, Reng. Bojomu. Nggih, wong mula lek Pak Haryono iku lek ibuke darinan tebak. Lek Pak Haryono menika saged damel tolak ukur menika tandha contoh priantun wonten ing laladan mriki. Nggih. Mulane kabeh iki ya sakinah mawaddah warahmah. Nggih, niki nggih jajaran dari dari Polsek Sawo niki nggih. Sawo. Wah, enggak sembang peke. Riyene Mbak Manten rumiyin niki kang badhe nembang mumpung Mbak Manten monggo nganu Mbak Lucy di MC iki Mbak Lucy temen mawon kang Mika. Jenengan Mbak Novi. Mbak Novi kali Mas Fajar. Mas Fajar. Piye Reng MC ni Reng? Awakmu to putri to MC Ponorogo yang kondang itu kan putri. Aku isone MC formal. Ora masalah kok Mbak Novi emang dia itu orangnya formal kok ya. Kami persilahkan kepada kedua mempelai untuk naik di atas panggung untuk menyanyikan satu nomor lagu duel Trisno. Apa ya judulnya mau? Iya betul. Cinta tak terpisahkan. Ya cinta tak terpisahkan. Oke, moga. Moga, pengantin kali. Moga, Mbak Manten. Iki sing dalange manten nggih Mas Sigit. Nggih. Aku lan dalange manten malah bleset. Kowe-kowe rek-rek. Oh, kula dalange manten mesti bubar. Monggo Mbak Novi kali Mas Fajar. Mbak Novi kali Mas Fajar monggo tinggal-tinggal caket kalian golo-golo cakram ingrat ugi panjenenganipun Mas Sigit Haryanto. Nggih. Kang iki tentang Mas Mas Fajar ganteng. Mbak Novi. Wah, selamat nggih Mbak Novi Mas Fajar. Wah, pripun perasaane manten anyar malam hari ini pripun Mas Fajar? Oh, monggo-monggo mriko. Matur kali Pak Sigit. Ndredeg. Wah, ndredeg. Kaya manten anyar kok ndredeg gitu. Nggih. Bahasa keakrapan suami tadi apa namanya? Ndak. Bahasa keakrapan suami sampean menggel garwane apa mau? Nggih. Bul. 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 Mosok nimbali garwane bul bul. Bul iki lho kopi bul ngono. Bul niku panjangan saking napa Mbak Novi? Jebul. Oh. Jadi dulu pas kuliah teman-teman pas kan masih ketoprakan, nah pas muni jebul ngoten kleru jebul. Terus dados napa? Bulan ngoten. Oh, nggih. Kok jenengan niku lek teng mase muni mesti bul-bul ngoten. Oh, lantang nyanyi to. Bul-bul. Berarti riyen ketemune pas UKM ketoprak niku nggih. Anu. Mata kuliah. Oh, mata kuliah. Anu. Temen satu jurusan kan waktu napa? Ospek fakultas kan belum kenal satu jurusan. Nah, dibalas satu kelompok sama masnya ngoten. Di ospek dhewe ngono kan. Pas di ospek ya kenalnya di ospek. Kalau Gareng kenal istrinya di mana? Itu digerebek di pos kampling. Omongane sapa? Aku ora nek pos kampling. Ning ndi? Biyen cung banteng rum bubar ya nek kono. Wah. Tak kira nek sor tebon, Mas. Bener niku bener. Asli. Niku riyen kalih bapak teng mriko. Oh, karo bapak longge to, Pak? Lah. Mosok iya. Nggih, monggo bebas malam hari ini adalah malam Anda berdua. Pengen apa mawon bebas arep jotosi Gareng kula bebas ke. Mboten masalah. Wong ni bengi niki wis dituku bapak kok Gareng niku. Nggih, niki pun kula pun ditumbas lunas. Dadi jenengan ajeng ngidoni monggo. Ajeng jotos monggo, ajeng ngiles-iles monggo ning bare nuwun sewu lho. Apa? Lek ngantuk ora iso nguyuh mbuh.
Malati soalnya. Oh si dodos das kok iso nguyu. Nggih. Kuwi jenenge ya ora ikhlas. Ya ikhlas ya kan menungso ge lek dipolo nemen-nemen ya. Mantene lanang gringete sak jagung-jagung lapor kok to. Alah druwedhek lho krek kuwi. Wo koyo ngene aku nglaku Mas Pacar nggih isin. Pantes ora ya. Mantan no, Mbak, mantan. Ya awakmu to ngopo to. Mantan no. Mas Mbak, kok gua bias? Nggih. Kok gua bias malah ngelapi padu dhewe. Anak Mbak. Oh, ndredep ya mesti. Aku kedilek semaput to, Rek. Ya Allah, kene lho, Rek. Masyaallah. Masyaallah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, keringete Mas. Mas sikit banget ya Allah. Ya Allah. Mas Pacar keringete. Ndang nyanyi, ndang nyanyi. Yo yo keringete kan tambah itu ngarep. Wes ya Allah, Mas Pacar. Ya Allah. Ih, ya Allah pipine Mas Pacar. Kok iso nyorok nyang kancane mesti. Monggo. Badhe nembang napa Mas Pacar kali Mbak Novi, nderek. Muga-muga kanca-kanca cangrenet iso ngiringi. Ketok gayeng. Nganoe Bul lagune Bul. Anoe Bul lagune anoe. Apa ndut? Iya Bul. Ah dari mana? Pikir ngombe dawet. Oh nggih nggih nggih. Enake apa ndut? Enake napa? Joko tingkir ra gawe cawet. Eh. Ngono kuwi. Eh, omonge Mbak Panten biyen rong enek dawet. Oh, lagu ini pun apa menika? Saya madosi, kemarin. Oh, lebih madosi. Mau semayane anu lho. Dodhe nok gandul-gandul ngono, teko kene kok lali kabeh. Iya kok gumun aku ya. Tapi gandul-gandule kendelep mlebu gitu. Eh. Meleng ning ndi ning mburi kelir kono paling. Lagune cinta tak terpisahkan. Oke, nah. Cinta tak terpisahkan. Ayo dibawani, Reng. Kok kula kan bawa cinta tak terpisahkan. Kok ya cinta. Ayo iso. Pun kersane dibawane Mbak Novi mawon iki sing nyanyi Mas Pacar. Ora nek gowone. Oh gugu Mas Sigit to. Ora. Iya. Dudino gandulan ning ati tegone nyulayani. Ya Allah, Mbak, Mbak. Mpun cedak-cedak niku radi mriki mawon kula mesakne malan kok. Kok kadohan disoting malah kaya midodari gonceng munyuk. Sak ning aku. Awakmu kaya bendoro karo bruk. Ya coba. Lagunipun cinta tak terpisahkan. Ya coba. Sama hati omong paringkan sembahan.
rapopo. Oh ya. Sakliani cinta terjadi bebas malam hari ini bebas. Oh, malam ya. Hari ini bebas untuk mempelai berdua ingin melantunkan lagu apa dan bernyanyi apa monggo. Siapa oh, manten putri lagu dewau mawar biru. Nah. Didamping kali Mbak Siden. Pripun? Tumete sing waspoku niku ta? Nggih niku. Kali nyuwun dampingi Mbak Siden. Iki didampingi setunggal ngoten nggih yuk. Oh didampingi kene nggih monggo. Kene yes didampingi Mbak Yosi. Ah, Mbak Yos monggo. Mbak Yosi. Mbak Yosi nggih. Wah tenang. Iki jarang banget to. Iki ngeten Mbak Yosi ngeten jenengan pola payangan tong mriku ngoten adem caket kali Mbak Yosi wangel. Iki mumpung sakit monggo jenengan duet. Wong angel Mbak Yosi niku ora ngambah lemah karo dijawi lah. Demit ya ora ngambah lemah. Lah yo gareng nek omong buku bangku arep cedak Mbak Yosi angel. Kaya tegese ki angel niku nggih penontone kan nggih kathah ngoten kok yo. Ana foto wae. Lagune sing piye Mbak Yosi? Nggih. Mate sing waspaku. Selendro mawon. Nggih. Wong gamelan niku dingen napa-napa saged. Iku keroncong saged iku dandut nggih saged. Kaya pun teng mriki niki luar biasa. Nggih, Pak Mas Fajar. Nyongo niki mergo gamelane nggih rada dhuwur iki. Nggih, penting kering. Nggih. Tapi larase sekecah. Nggih, alhamdulillah. Niki saking Mbak Manten riyen nggih, mengke disambung kersane Mbak Yosi ngoten. Napa langsung ngebonge mriku? Dipandu Mbak Yosi bersama-sama. Mbak Yosi mandu panjenengan ingkang mulai ngoten. Pripun? Tau sak monten kok ya. Moga. Ambil nada riyen. Tau sak monten. Kesek ya, dibantu. Kula riyen. Iya no, sak tempone kan wis singgale. Oh, tau. Yo. Tumete sing waspaku. Muaratiku rasane ngatiku. Monggo Mbak Novi. Jogetan tak? Oh iya ya bul lek jogetan teng ngarep mriku mriki. Pokoke keri to iki siap-siap nggih. Moga wekasan wong welengku. Moga lek joget Don't
Sanesipun saklam kagem Big Family Sarno. Wah, sampun nyengguyung adicara lan matur nuwun keluarga Tulungagung. Nggih. Oh nggih, mantene Kakung niku asli dari Tulungagung. Boyolangu. Boyolangu. Nggih, nek Mbak Lusi wis ora asing daerah kono, Sabarana. Nggih, pawone pun mriku. Nggih. Pak Dalang niki saking tim catet-catet. Oh. Mbah Yo dan kawan-kawan. Oh. Untuk penganten sekalian semoga samawa amin nyuwun gending yen ning tawang kalian pepeling. Oh nggih, mengki kang nembang Mbak Yosi. Oh iya. Mbak Yosi sampun nembang lho disling sinden liyane ya. Nggih. Wah, nggih sing dereng sinten pamundutane wae. Urung kabeh iki. Sedoyo sindene. Sing jenengan sing disuwune sing nyanyi Mbak Lusi wae. Gendeng ibu? Rasanya ini genteng sindennya genteng atau siap? Mbak Lusi tadi sudah capek gunung. Mbak Lusi menambahkan dulu. Oh iya iya iya. Itu sinennya sudah cantik-cantik di dalam satu persatu. Kalau gue kita akan nonton yang guring. Monggo Mas Sigit Jawi sinten setunggal bokos tugas. Nggih manut jenengan mawon monggo. Oh nggih. Iki Mbak Utari karo Mbak Ayu sih. Siap monggo. Berpasangan. Neng Diono Utari di situ ada Ayu. Ayu. Iki bungkal iki Smoroto. Jabon ya. Ya. Aku yo ngawur kebanteren ya. Jabon. Bungkal. Monggo. Ngadek. Kinudang kutang tansah bisa lewati. Selamat malam Mbak Ayu. Selamat malam.
Mbak Cangik, Mbak Limbo. Nggih, Mbak Utari malam. Nggih, selamat malam Pak Ike. Menika dalu menika ditunggoni guru panjenengan, Pak Manton niku. Pak Manton. Nggih. Dan malam hari ini live streaming di beberapa channel. Selain di Jigit Channel juga di Juve Multimedia Record, Juve Budaya, syuting panggung Jambi Sumatera, Panjak Gunung Boyolali, Jogja live streaming. Oke, nang. Nggih, kathah sanget. Reng, dalem. Wong isih kuwi sing leganmu milih Utari apa? Ayo. Pilih ndi, Mas? Ngaten iki to. Pilih ndi? Oh, kula lek ngaten iki wong nggih, wong lek wong cilik, lek cilik nggih mboten nek kula nggih tetep Utari to. Oh, ngono. Sebabe apa Mas nek milih? Wong niku nggih, priyantun niku yen nuwun sewu bathuk utawi pangarasan, menika yen jemban iku perekonomianipun lancar. Amin. Amin. Pinter mikir keluarga. Nggih, kadang kalau nggih mboten namung warga. Apa? Ya tangga bareng ngono ya. Nggih, wong ngobong ngeten iki. Wah, alhamdulillah lek Mbak Utari, Mbak Ayu niki teng mriki pun teng gene desane dhewe teng bumine dhewe Pak iki. Nggih, alhamdulillah. Mriko sing tak boyong ning Rembang Presiden Cakraningrat cah loro niki sing. Nggih, Mbak Ayu kalih Mbak Mas, Mbak Utari. Nggih. Mas Utari lha kaya banci lho Mas aku. Dadi bocah loro niki teng Rembang mriko jenenge wis terkenal. Oh, nduwe penggemar dhewe-dhewe enten Utari Fans Club. Ya, enten Ayu Rani Fans Club. Wah, wis. Dadi anggere sinden ngene enten sing ngiringi kreatif ben ngirimi anggur, ngirimi jeruk, kopi. Kene mau kok urung enek ya. Pun kentake martabak baru. Alhamdulillah. Menika griya-griya waton kecandhak nggih Mas Sigit. Pamundutan monggo. Menika minangkane pamundutan. Iya, dadi yo siji gawe loro gawe men padha kecekel kabeh. Nggih. Lagunipun Podang Kuning coba kaya apa. Podang Kuning. Podang Kuning. Lalu-lalu, lalu-lalu. Iki pentingane lek mriki sing kang wonten rumiyin Mbak Utari. Oh ngaten nggih. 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 Diwiwiti ri. Nadian wujud temung paksi. Menika permintaan tim penggerak dapur dari ibu-ibu. Alhamdulillah so Agustus yo sowan daerah Ponorogo neh. Sore wis entuk DP. Alhamdulillah. Nggih. Teng pundi, Pak? Wonten Campurjo Sambit. Alhamdulillah. Tanggal pinten, Pak Git? 14 September. Okay, 14 Agustus. Nggih. Sampeyan kok melu alhamdulillah iki kira-kira apa dijak? Hek? Sampeyan kok melu-melu alhamdulillah iki kira-kira apa melu? Damel kula napa mboten, Pak Git, nggih? Ora. Alhamdulillah. Kula dongak. Aja kuwatir tetep tak jak. Tak kabari, tak kabari. Nggih, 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 alhamdulillah. Terus tanggal September yo napa iki anggere per bulan rata-rata siji-siji ning Ponorogo. Alhamdulillah. 17 September ning Jetis ngasinan. Iya wis job tahun-tahun yang lalu. Terus alus manis merak hati. Oper Mbak Ayu. Putri Ponorogo suarane api-api. Nggih. Urung nek Mbak Dwi engko. Bahaya. Pon Mbak Dwi pun wae. Kemarin teng wingking kelir niku lho menan Mbak Dwi. Dwi lovers, Dwi lovers. Iku sedaya anggota caket-caket, Pak. Oh, nggih. Mengke bar niki Mbak Dwi. Nggih. No no no. Goleki si Podang
tenang. Ngadeg rek, kowe melu nyuara rek. Dalem kula-kula mengki lek ngadeg malah priantun mriki malah iki swara api-api kok dituki medhi. Ora apa-apa. Lah piye to? Gantenge kok ngene kok wedi. Iya iya. Ngadeg-ngadeg tengah-tengah tengah. Alah alah mah aku. Ayo to, Mas. Mah. Rasane sih. Alah alah. Monggo nek kene wis aku minggir nek ora apa-apa. Rada mundur neh lek no. Kancane arep dige korban. Wis awakmu nek kono, aku lek wis wayahku tak nengah dhewe. Wong lanang wong mapanan kok kene. Ibu bunga. Ibu bunga engatiku. Pinter, cantik, iso nyambut gawe, ngono kok urung duwe pacar. Langgeh toh. Gila. Kok orang ana sing gelem karo aku ya, Mas? Oh, alamate ora kok ngono. Cara kuwi ngono terus awakmu kurang niat. Kula sing sing baku iki gurune sapa lho. Ya apa maksud e? Ya gurune ya kuwi mau ngantek ke langut kuwi sapa ngono. Nyanding bisa Dang kuning karya Pak Darno saking Ngawi. Iki putri-putri Ponorogo sing nembang sing joget wereng. Nggih. Niki mbok menawi mboten namung kula dhewe panjenenganipun beliau Bapak Harno. Pak Haryono. Haryono. Oh, ngoten. Kersa. Lah pripun priantun iki? Iki priantun budaya lho, Nak. Gambyong tayub niki teng mriki luar biasa. Oh. Mbak Lura, Mbak Kasun, ngeten niku remenane tayub. Oh, nggih, Dul, dikendangi tayub niki. Nggih. Neng gua bilang kerso. Oh iya. Gua pembuatan mengke nggih saged pisumbang lelagon utawi dono swanten. Iya. Heeh. Oh, oh. Buka saking bonang co, podhang kuning. Yo. Oh,
dangdut ya. Putri-putri Ponorogo. Putri-putri Ponorogo. Nah, ibar putri-putri Ponorogo saya ganti mbok-mbok ane Ponorogo. Alhamdulillah. Lah kok saged mbok-mbok ane Ponorogo? Duh, Mbak Lucy kan seniore. Oh, nggih-nggih, ibune Priantun Ponorogo, ibune Seniwati. Nggih, leres. Mbok-mbok ane Ponorogo. Ayo, yuk. Ini dang tibaturi aku ya. Ora karo Mas Gareng niku aslinipun dalemipun saking kula Pacitan. Oh, kelahiran saking? Kelahiran, nggih, Pacitan kula nggih. Oh, kok beda kali kula nggih. Lah jenengan pun sewu Mas Sigit Arianto. Kelahiran saking Simbok, mboten saking Pacitan. Mas Sigit. Dalem Mas Gareng. Wau sepelane mboten ngoten lho. Lah kula ora sepelan mung ngomongke apa anane brile kula menika kelahiran saking Simbok. Oh, nggih. Alamat kula Rembang. Oh, alah. Jebul niku wong ngomong ki yen ora dimate dhisik bakal kleru. Lah iya. Oh, nggih. Kula asli Pacitan, kula saking Simbok. Oh, nggih. Simbok. Lah lah nggih. Ketoke mboke ya cuwili anake gering ngono kok ya. Alhamdulillah. Wonten Podang Kuning wonten Priantun Ponorogo. Mbok bilih mboten namung Ponorogo pesindenipun Mas Sigit saking Blitar nggih wonten. Niki kula manut tut wingking jenengan Pak Sigit. Nggih, nika tanjake bintang tamu Mbak Lucy menika. Wah. Luar biasa. Tetep kok jenengan, pokoke tetep jenengan. Wah, awake dhewe ki sing uripku ki nek awakmu maksude ki nyambut gawe bebarengan ngono lho. Ngapa kok kowe? Mas, iki lho. Nyambut gawe bebarengan. Mangan dhewe-dhewe kok nyambut gawe bebarengan. Oh iya. Susul anakmu iki lho. Oh, kudu susul anakku iki. Celengan mlumdal ya. Celengan nggih. Padak ki ora nek goreng sinden luput. Liyane wis guyuger dhek nusul. Ha ha ha. Mesti tuwelat tok mesti. Bature guyu wis teko mau lagi. Mbak Lucy mboten ijen digancani Mbak Dwi. Bage. Wah, lah iki jejer pas. Lah iki pas wae. Kaya gapura maca pait. Gunungan-gunungan. Ini cangik. Ya, kono-kono. Wah, jan iki.
Ngetenan kok gede-gede. Wingi iki sing pentas kabeh murite iki Dalang Sumanto. Nggih, yes, sedaya murite iki Dalang Sumanto. Lah nggih, Mas Manto iki tenan murite sinden yo pirang-pirang. Nggih. Mulane yes. Pas Dalang murite ra dijak kabeh lho. Iya, aku yo gumun kok. Nggih. Ra dijak. Aku soal nusul aku. Ya gentosan ta Mbak Nusi. Nggih ngaturaken sungun dalu Bule Mbok Pucange. Dalu Mbak Dewi, pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat seger paras. Nggih. Kok seger? Seger duk. Ah iya. Bawakmu kulino ngaku kok ya. Lah aku ki jujur kok Mas. Lah kok iso jujur wong wedoke ya kudu iso ngawakne ki awake dhewe ki iso romantisne awake dhewe. Ngono. Lho pancene ya seger lho nyapa to? Lho nyapa kita itu seorang perempuan dadi wong wedok seger ku kudu bangga le. Heeh. Wong lanang ki kuduwe nduwe bojo seger ki ya seneng. Lah iki omonge seger duk lho. Lah yo ora masalah, berarti kan budi to lho. Kuwi nandakne lek kakunge iki pinter nek ngopeni. Ngono lho. Kowe umpama ora duwe reng, ora duwe dhuwit sedina 100.000 ngono ya. 100.000 mbok urip seminggu. Kowe ora kelar makani bojomu panggah gedhi. Ngrungu kowe. Ora tak pakan setahun panggah. Ya panggah gedhi. Ora tak wehi dhuwit panggah gedhi. Ora tak jak dolan panggah gedhi. Pak Ge jenatang kurang setunggal sing gedhi, Pak. Apa? Ya jenengan ora diwehi dhuwit tambah gedhi. Ora diwehi pekerjaan tambah gedhi. Pak Iget kurang siji, Pak. Ora wani ya nek kuwi. Kok ya kok padhae wong sing. Lah aku iki nek ora dikeki apa-apa ora iso gedhi nggonku kok. Mila boten percaya kula. Ya iki lho, manggone teng mriku niku. Manggone iki ning kono ora ning kene. Ngono lho. Boten percaya. Ayu sampean yo ngerti to bojone Gareng yo kaya ngono kae lho kahanane. Wi, bojone Gareng piye to wi? Ah, ngutrang nggih. Nggih, trane alit. Nggih, alit trae. Wong trae nek sing dipangan. Bojomu ki kok koyo dope mati sisih to? Kok iso dope mati sisih? Ora jopo udu sekoke mati sisih. Tralakune yo ngene kok. Tur bojone Gareng iki grapyak lho, Wi. Nggih to. Oh, lah nggih to. Aku rono e dekne mesem guyu. Mas Gareng teng pundi? Saking tebeng nggih. Lah kaya dhewe rono kae kan ya guyu ae. Grapyak men bojone. Grapyak tur sopan. Mas nggih to. Aku rono dekne ora gelem aku ngadeg teko dhek mesem duwodok nang esot karo guyu-guyu ngene. Ya Allah, Mas. Pinanggih kula nggih ngoten e. Mas Iget. Kuwi kae kudu grapyak. Lha apa? Tapi aku mrongos. Kok ya wong mrongos kok diumbar teko ngendi nggon. Oh ya, niki napa? Mriku wonten pamundutan saking Pak Saniran Bundrang kalau mau nyuwun gelo kalih Roro Junggrang nang pilih sing pundi manut kula. Kalih wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Niki. Monggo manut suara terbanyak penonton kemawon Roro Junggrang napa Gubuk Asmara? Gelo napa Gubuk Asmara? Gelo. Napa napa napa? Junggrang. Oke. Jogra. Mriko nggih, Blodrang. Nggih. Kok bahasaku kok ya. Mriko nggih. Nggih napa? Roro Bundrang. Blodrang lho kene kono Bundrang. Bundrang kok terang. King Mbah Saniran Bundrang. Mbah Saniran Bundrang oh mesine nek ben bar wayangan ya. Oh, jeng. Dalange saking Capitan. Pacitan. Pacitan. Iki dipantau kanca-kanca dalang Pacitan mriko wonten Mas. Mas Fajar, Mas Aang, komplit niki, nggih. Alhamdulillah. Roro Junggrang niki yu biasane iki Pak Dene sing ngandhap niku. Pak MC sinten biasane Pak MC niku. Wah, ucap rahmen niku wah luar biasa. Gimana? Niku Pak MC Pak Haryanto mbenenya. Pak Haryono? Nggih, Pak Haryono. Pak Haryono. Lah nggih kok ya. Lah nggih, monggo Pak Haryono riyen. Lah nggih. Diaturi munggah, Mbak. Nggih. Nggih. Petaraman, Cok. Petaraman, Mbak. Terus monggo, Bapak. Oh. Ayo. Ayo. Ayo, Pak. Awakmu sing padha wedi. Piye? Wis sing dalu, Bapak. Apa ora
ayo. Sik tok mloyang mlayu ki ngapa ta kenene yo. Lujung dalu badalang. Nggih dalu. Sing dalu. Lujung dalu ki para paraga ki para seniwati. Alhamdulillah. Ki para pamirsa sedaya. Lagi kapan iki? Kula nyuwun kok do wirawiri apa? Wirawiri kok saya nyedak saya nyedak. Sumpah aku ora ngerti ki macem. Nyuwun pinten dicepakne atusane. Heh. Tenan po piye? Insyaallah. Tenan po piye? Lepat dosaken. Eh repot-repot kula. Pak lali lah sangu. Waduh, catatan koperasi nih utang koperasi. Malah catatan koperasi. Bapak menika badhe nembang napa nderek Bapak? Bebas menawi. Ora jonggrang niku wau. Napa sak liyane nderek? Napa lintune? Kula tak nyuwun gending. Tali tresno. Tali tres. Tali tres. Apal, Pak. Pak Ikit. Tak mangke ingkang nembang yo kula nyuwun ingkang Mbak Yos. Sinten? Mbak sinten? Mbak ini, Mbak ini. Mbak ini napa Mbak Sulis? Dijami napa? Mbak Sulis saged, Mbak ini saged. Mbak Sulis nggih. Mbak Sulis. Mbak Sulis. Jan yo pinter lho Pak. Nganu Mbak Lusi, ternyata laguku tekan kene ya wis akeh sing. Oh, jane jenengan men kathah. Tenar. Dinggo tayupan Trenggalekan barang niku jenenge ning YouTube YouTube. Terus niku. Nggih, jumeneng-jumeneng Mbak. Mbak. Moga Mbak Sulis, Mbak Sulis. Nggih. Kon jumeneng malah ngombe. Martigo malah ngombe. Kon ngombe malah nguyuh kowe. Sulis. Bocah kok lucune raja, Mak. Sulis, Sulis. Aku Mbok. Ah, menika tali tresno. Nggih. Pak Aryana iki ya titis. Menika karya kula oleh kula damel niku taun 2012 menika. Ngaten nggih. Nggih. Kula bar gawe anak terus gawe lagu. Tak titeni kula anggere bar gawe anak gawe lagu. Benjing kula dongakne meleh. Nggih. Lah gane kula pun mboten gawe anak nggih lagu kula terus mandeg. Niki nembe golek sing sinten sing purun kula anake. Lha iki lho. Maksudnya anak aso. Oh. Cita-cita saya itu kan ingin mempunyai rumah yatim piatu. Oh. Dikandani rumah yatim piatu Yayasan Cakra Ningrat. Oh. Kita kok rada percaya. Percaya ning ati. Alhamdulillah pokoknya donga sing apik niku ngijabahi dijabahi Gusti Allah. Amin. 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 Administrasinya sampun kula damel surate kula pun kula sahke ke Menhumkam alon-alon. Alhamdulillah. Amin. Gusti paring kelancaran. Sampeyan gak kula golek ibu bocah-bocah sing lulo, sing ora di bapak, ora di ibu, sing ayu-ayu kula. Sing ayu, sing elek mboten payu. Sing elek dipateni. Ya apa kowe ngomong kaya. Tali tresno. Ngagem bawa Mbak Sulis napa langsung Pak Aryono? Menika langsung mawon, Pak. Oke. Langsung. Nggih, wektalipun sampun. Nggih. Pak Sulis luar biasa. Pak, awakmu rada rono tayu ben sekersane caket kali Mbak Sulis. Bapak Haryono ki jan titis tenan. Padahal Mbak Sulis ning kono yo ngerti nek wong piyayi ayu. Oh, piye Bapak Haryono. Ampunten lho, Bu. Nggih. Bu Siti kersanipun minggah pisan mboten apa-apa. Ibu itu pemalu. Juga sangat benar mas. Tali tresno made in Rembang dados. Monggo Pak Haryono. Monggo Pak. Set. Dina kaya suwi.
angon rasa kangen jroning kalbu lelewo agawe bingung wong manis aku tandang nguyung kowe ngancani Mbak Lusi iki. Ngancani Mbak Lusi. Ngancani Mbak Lusi iki. Oh. Lek Mbak. Netra yo gapura. Kandhani kok nggih. Ten sewu. Ya, kandhani kok. Pepeling. Nggih menika karya panjenenganipun Ki Haji Anom Surata menika pepeling. Nggih, heeh. Wes. Ora nyono ra nglegiwa yo jebule Pak Riyono hafal tali tresna bareng.
Iya. Nggih iki Kyai Budo yo. Oh, nggih. Ponorogo luar biasa. Oh, ngaten nggih. Angger krungu lagu ngoten mawon wis curut ngoten pun dandi mirengne terus diapalne. Wah, nggih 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 sembah. Ono ya. Nggih nggih sembah nuwun sembah. Cobi cok. Pepeling dados. Usah repot-repot to, Pak. Nggih, mboten sampetenipun jenengan kuwatis. Oh, nek mboten napa-napa penak mawon. Anu, Bapak Haryanto mboten penak kali Bos Koperasi jenenge mboten. Pak Haryanto mboten iki kali Bos. Awake dhewe ning mburi golek slamet. Nang mburi golek slamet, kok ben diurusi lungsi lho karepe iki. Nggih, matur nuwun. Pak Haryanto sembah pun, nggih, Pak. Matur nuwun, Bapak. Tenang ayo. Makasih matur nuwun. Wah, piyayine ya budaya ya rek. Nggih, kok niki Mas Tani Priyantun ingkang kebak kawibawan, kebak kamulyan. Nggih. Nggih. Sesundi menika? Perkara lagun mangke disambungin goro-goro mekaten. Tawon ana tupe, lakon ana badute ya to. Gandane kang sekar gadung lawan kembang-kembang menur kang es munyo harum